Dadi wong wedok iku aja boros-boros, duwe bojomu aja mbok entekno gawe blonjo, nabung ngono lho. Sik Besti, tak sepil belanjaku dino iki. Brokoli sak uprit iku regane 8.000, sawi daging siji iku regane 12.000. Oso setengah kilo iku regane 10.000, ati ampela sak kilo 28.000. Dadi totale piro yu? Ya totalan dhewe, lak wis iso matematika sih. Ayo, sapa sing duwe tangga julid kaya omonganku mau? Dikon hemat, dikon nabung, duwe bojone aja dientek-entekno gawe blonjo. Nek ono jan healing yu nang pinggir pantai, menggelar tikar, bersantai-santai. Walah, nek zaman saiki sembarang larang yo yu. Uang belanja sehari cukup 10.000 itu hanyalah hoaks. Bakso ae sing biasane sak porsi 10.000 saiki dadi 12.000 yu. Wong kresek kae lho yu saiki mundak. Apa sing gak mundak saiki? Ya wis lah, tinggalkan soal kenaikan harga. Iki yu, usus dan ati ampela sing wis mari digoreng garing mau nyemplung ke dalam bumbu. Selain ngoseng ati ampela, ning kene aku yo nggawe begedel tempe. Apa iku jenenge yu? Bener ah, begedel tempe. Tempe iku ket wingi, lek langsung digoreng tok ngono kan gak enak yo. Dadine yo ambi aku tak gawe begedel tempe. Tapi rasane yo pancet, rasa tempe. Lanjut, iki aku menyemplungkan berambang abang berambang putih sing wis mari diirisi. Iki ono kerene sambel wingi, tak cemplungno pisan eman-eman. Bumbune sing iki gawe masak apa yu? Gawe masak brokoli Besti. Brokoline biar tidak galau sendirian, iki ambil aku tak wehi konco sawi putih atau sawi daging. Makan tanpa sayur yo celingak-celinguk. Rasane koyok sing kurang ngono lho Bes, lek gak ono sayur iku. Sayur juga memperlancar pencernaan. Iki Besti, bukan sulap, bukan sihir, masakanku wis mateng kabeh. Kalau Besti-bestiku masak apa nih hari ini?